pele-pele ya niku. Oh, pele-pele. Nggih, nggih. Nyuwun saya niki lho. Alah. Selamat rek, panjerane jek 500 rek. Nggih, dangu para miyarsa karena enggak ada layang sing nyuwun nggih. Nggih. Menawi wonten sing nyuwun lagu niki, Bapak. Pak, pun ngantuk napa, Pak? Durung. Lho, niku ampun tekluk-tekluk ya. Niku ndamel. Oh, rajane melek sing digawe gak ngantuk. Oh, nggih ta. Oh, nggih. Sing wau niku ta. Pak Liwan Pelintan. Gak usah diketok ngomong langsung. Pripun, Bu? Pak Kliwon Pelintang. Oh, desa dusun. Pak Liwon dusun Pelintang. Aja dipedhot. Mboten eco-eco niku wau. Oh iya. Iya. Pripun iki, Pak? Duh, Mantuk ah. sik. Kowe meneh mulye awan-awan iki. Lan opo? Wis to. Diparingi napa kula? Lek mobilmu oleh ditumpaki wedhus, njaluk ke situ. Pokoke oleh motor Pundi to? Iko pilih ya. Mboten ketinggal kula. Pak, kula pun tunggal. Tunggal mawon mboten kata-kata. Ya pesing motor. Lho mboten napa-napa korban. Korban gede. Ben mboten korban perasaan mawon ngoten lho, Pak Dalang. Nggih, ben. Matur dhewe nang Mbah Liwon nyuwun tembang napa? Kok mbah to, tasik ganteng. Oh iya. Sayang, Oh. aku wis berpaling, Pak. Mboten kali Mas Adang malih pun kali Pak Kliwon malih. Alah, medhit ae lah apa kok belane. Sinten? Adang. Oh nggih kok. Nyuwun tok. Loh. Nyuwun tok. Nyuwun anu catetan lagu-lagu. Nggih, ngoten lho maksudnya. Kalau nggak ada yang mood malam hari ini. Mood malam ini. Dong malam terakhir, Pak, bejeta sik wonten dino. Kula pengen nyekar lilo. Oh. Ben kula nang lilo wonten lho melepas Mas Adang niki. Sapa to, Mas? Wong Mangkane sampeyan tok. mangkane dak nomorku diblokir, Dak. Tapi yang satunya kan indah. Oh iya, Dak. Iya, Lilo. Di bawah nih tadi. Piye, Mas? Boten langsung mawon. Niki live streaming napa, Pak? Streaming Nur Rahayu Nusantara. Nur Rahayu Nusantara. Jangan lupa subscribe ya. Krido Budaya. Rene, nang Rene, nang Rene, nang Rene. Sempat janji memarang aku. Sinar lintang rembulan. Jarene tresnamu kanggo aku. Wis ngerti ketika angin Kanging aku ragu Mergo ati buka baca tresno Asmara
Krida budaya. Ini mboten Mas Adang niku mboten pas napa? Apa wis ora kelingan sumpah janji Silek selipan rembulan Cari tresnaku Wis nganti telung hatiku Nanging banjur saiki wis teko kowe bawa jane rawanyo ora ngira kowe Sampun Pak. Tak paringi harta 3.000 purun. 3.000 napa niki? 3.000 rupiah. Lah kok 3.000 sih Pak? 3.000 rupiah itu lho damel kipas silet. Damel napa sih Lek? Ya mulu sikil krok cek wedok. Niki ta. Lho niki aset Pak. Aset niki mboten kantuk niki eyang. Nggih. Sampun. Matur suwun. Duk, lagu terakhir iki. Lagu terakhir iki Wahyu Sandang Pangan. Heeh. Lagu lawas. Larase Slendro, pakete nyongo. Lumbung desa. Ya. Lumbung gak ada pari lho. Ono ya, heeh. Ya, lagu terakhir Lumbung Desa. Kur.
lawan Waspada. Ayo ngetutno daramu Begawan Cipta Wening Yaca. Kakang Semar urung ngiden wonten dawuh Ndara. Kakang Semar aku ora sengaja nalika aku menep ana ing kerenging Indra Kaki ana wujudaning dewa kang tumurun ana ngarep aku. Aku kautus Bismi Nalendra saka Ima Imantaka mungguing Kakang Semar kaya ngapa Kaki lelakon iki. Urung ngeten nggih Ndara. Dewa ngutus mena. Iya Kaki. Hah? Nah nek dewa ngutus mena tindak dhateng kraton Ima Imantaka. Nggih, kula gorengi. Ratu Ima Imantaka Prabu Nirbita niku mboten tiyang sembarangan, Gus. Mboten angger tiyang saged petuk kalangkungan ku gawe apese. Mboten saged. Nanging Kaki kaya ngapa aku iki pancen wis kaya-kaya kinudrat. Nurut dewa kudu gelem gawe sirnaning buta kang ana Ima Imantaka. Nanging sing waspada awit buta niku Gus boten sembarangan. Kagungan aji-aji wonten ing sak ngandhape cethak niku ngoten. Mulane sing waspada lawan hati-hati kabare Prabu Nirbita niku mboten saged mati. Nggih pancet wonten niku tiyange. Iya Kakang nanging aku wis kadung janji kaya ngapa Kak. Apa ya kudu tak badarno, apa kudu tak urungno. Satriya menika kudu trep nggih. Omonge niku lek iya yen ora ya ora ngoten. Pun nganti suraya ing janji Den. Iya Kakang yen kaya mengkono tutno Kakang lakuku ben ora klem. Nggih
menawi dhewekne nyuwun pitulan kula tulungi. Nanging kula boten duduhi sing sadrenge kelakon nggih Gus. Nyata kasunyatan wonten donya mesti saged kula ngendikani. Ya Kakang menawa kaya mengkono Kakang aku kepengin lebu ana ing keputren kene. Kaya ngapa-apa ana kuno. Pacang aku iku nggih sing ati-ati nggih, Ndra. Mengke lek pun pinanggih. Ndara manut parentah kula, Ndara manut pangendikan kula. Iya Kakang menawa kaya mengkono tak pethuke Prabu Nirwata kawaca ya Kakang. Kacarita Sang Begawan. Kathah sanget pigula wentah Ki Badranaya. Saknalika Ki Badranaya mandeng saliranya Begawan Ciptawening kairit medal saking bumi pamane tumuju dhateng kraton Nirbita. Ayo Kakang putu aku nggih monggo kula tutaken ben. Mariki lak wis teko panggonane ya Kaki. Guru leres niki den leres. Kula aturi ndara niki mengke nggih panggah pancet sing dilakoni ndang wau pun ngetok-ngetokaken. Merga ngenten nggih Gus. Salah suwijining nalendra nggih nggadhak aji sastra cetak niku nggih Prabu Nirbita. Iya Kakang, masa budaya Kakang Semar anggone nenunggon ni ana ing kene. Pun kuwatir Ndra. Apa carane ndika saged mlebet ana sentop? Nek kula biyen gadah. Ngelmune niku nanging pun supe lho lah. Anak angger iki mawon sing waspada lawan hati-hati mungsuhe niku gawe duwe aji gineng. Iya Kakang aji gineng iku werdine saged ngomong karo kewan, saged ngomong kelawan kalih kayu iki saged Gus. Iya tanpa ana tetimbangan Kakang Badranaya aku ora bisa kaya mengko. Kacarita lakuning Sang Begawan Ciptawening den gadingi Semar Semawana Bagong tumuju dhateng ing
papan pagununganing Prabu Nirbita. Ing salebeting senthong tengah kraton Bima Himantaka. Prabu Nirbita ya Prabu Niwata Kawaca. Sampun kasembadan, sampun keturutan menawa piyambake kepingin garwa Prameswari. Betari Supraba ingkang kinersakaken nembe kemawon pinanggih Betari Gagar Mayang kelawan Sang Nirbita. Dasar kawontenaning Betari Gagar Mayang menika anggoning leladi dhateng ingkang raka sakmurwate bakal diparingaken. Nanging ing mriku kawontenaning Sang Widodari gadah pepanggihan. Kaya ngapa bisa pikantuk katrangan iki yen aku ora nalusup ana nggone Sang Begawan Cipta Wening raganira sirna margalayu nanging ana kewujudane bisa manjing ajur, bisa manjing mangertosi kawontenan kacarita sampun lebet ana ing senthong tengah. Sami nanduk rasa tresna sampun nandukaken rasa katresna anggenipun lelati. Dangu Sang Dewi Tanglep kawontenane napa sebabe Sang Prabu Nirbita kok kagungan aji gineng. Kaya manut pengendikaning kaya wong lula, kaya wong lumpuh. Sang Nirbita, Kakang kengang napa Kakang Prabu kok boten saged pejah? Kengang napa Sang Prabu kok boten saged seda? Wah, adik takon ngono-ngono iku apa sih sak temene? Boten
kakang kula amung kepingin mangertosi, amung mangertosi. Sumados menawi dipun sawang niku Gusti. Kula niku kang senggadah unggah-ungguh mekang. Lah kira-kira apa sing mbok butuhaken? Panjenengan kok saged ngendikan kalih soto kewan? Panjenengan kok saged ngendikan kelawan tanem tetukuan? Ya kabeh iku ketepaan, kabeh ketepaan. Ora ana wong kang ora bisa mati. Nanging kawontenane mablak buka wewadening Sang Prabu Nirbita. Aku iso mati, aku iso lena. Nanging jalaran aku kudu resik gawe apa sing wis tau tate tak oleh. Iso mati wong urip nanging kabeh mau ana sarana. Tinangkul gapya Dewi Suprabawati, tinangkul gapur kaya wong kang lelaki. Kacarita laler mengeng saya cedhak lenaning Sang Prabu Nirbita ngaku kelawan ingkang garwa Bathari Supraba. Supraba, aku duwe wadi kapan centakku iki murung. Nadyan tok ora mung pusaka kang bisa ngalahake. Laler mengeng mangertosi napa ingkang dados kekiranganipun Prabu Nirmata sumedya medal saka alun-alun sumbar petak minta lawan Sang Begawan Cipta Wening. Dan bumi Munggura sawetara